Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Warga Muskopo Malam pemirsa. Aku mau masang ini guys. Soalnya sudah mati. Yo maklum sudah lama, saatnya diganti yang baru. Ini mau tak ganti. Sing ukurannya pokoknya sesuai dengan kondisi dapur. Sakmono dek sakmono. Podo kok nang kamar mandi juga. Ini tak ngambil tangga dulu. Terima kasih buat suamiku tercinta digawekno tangga bambu. Jadi ini ana apa-apa. Alah nek perkara masang lampu iso guys. Cuma nek wingi kan ngerti dhewe. Pas meteran listrik nek ora bener yo bahaya. Ya, kan aku gak mudeng sing mudeng kan wong lanang guys. Nah nek perkara masang lampu yo wis bismillah ae lah. Ini kita buka dulu biar nanti gak usah naik turun. Nah, iki awete mbok guys. Nek sing liker-liker kuwi jare Bu Evino, jare Mbak Lipa iso di servis kan nek sing model liker-liker ngono kuwi, ana garansine. Nek iki sing biasa. Sik tak ambil tangga dulu guys aku ya. Aku tak ambil dulu sik pemirsa. Sing iki gak sepira wedi guys aku soalnya sanyar sing kae wis glabuk. Alah. Bedidang kaya. Nek pasang lampu ae iso dhewe. Wis resiko ngene iso dhewe guys. Resiko LDR kudu mandiri. Iso. Nah. Kita tonton sih bisa. Nah. Ini kan aku yang dedek loh guys. Asam gak wedi aku pemirsa. Wah aku takut ketinggian asine. Cuma semburu ana wong lanang nomah yus nekat-nekatan. Bismillah, tengok ya guys yo. Nek dulu saya anyar guys. Gak sepira wedi ya. Sing kae gabuk. Itu ora karuan yo. Bismillah. Iso ya. Ini tangan loro. Terus ndedek kok karo ini. Iso ora tangan loro. Oke wis wedi.
iso ora tangan loro. Yo. Aku ki takut ketinggian, guys. Iki okel sikilku kok. Yesus. Resiko ora omongan nang omah. Kita nyalakan dulu, guys. Nyala gak? Nyala, guys. Kuwi ngene iki. Aduh, bisa. Aku okel tenan. Mungkin sing gak takut ketinggian ketoke lebay, tapi aku takut ketinggian tenan, guys. Iki sing lawas. Kadang tak tutupi tak salah nang. Oh, iki wis entek, guys, ceritane. Oh, okel tenan. Aku wedi ketinggian. Mbak, wedi ketinggian, guys. Kita balik nosik pemirsa, ora senene Mas Santo ora tak balikno. Wis kena iki, guys. Wis wayahe mati, wayahe. Nek kanggo wong wedok, apa nek takut ketinggian kaya aku ngene iki? Wah. Wis modal nekat tenan. Nekat-nekatan pokoke. Lah piye wong lanang merantau? Aduh. Wah, guys. Aku pengen ini loh pemirsa. Kayak ada nih, guys. Aduh, mau sing WA sapa? Kena pemirsa. Nek kontenku sebelumnya kan iki gak ajeg. Oh. Kayak sing kamar mandi kan yo padang. Aku nganggo pilih kabeh, guys. Aku pengen ngombe. Kenapa Mbak Eka? Dedek. Aduh. Walah, guys. Aku maaf. Iku mah aku munggah iku sekalku ngene. Aku ki yo takut ketinggian. Cilikanku biyen ana wong ki bunuh diri, pemirsa. Nundur tower ngono lho. Ndek cilikku wong ndi aku lali wis aku kelas piro yo. Sak dapin ngono aku. Dadi jatuh aku ndek trauma terhadap ketinggian. Nek Mas Anto takut karo sing jenenge laut dan sungai nih Mas Anto. Bu ngenteni aku ngenteni sampean mulai ki sapan lo ya. Aku ki dapur nek petengi sumpek guys aku. Tenan Mas yo terae tak akoni listrike mau tak isi 20 ndek dhuwit nek rezeki akeh tak isi 100 apa 50 ngono acen. Cuma nek lampu petengi aku gak nyaman. Aku sak anak-anakku lampu petengi gak biasa guys, mari kalah kulino. Aslinya kui takut ketinggian, takut peteng. Ya Allah, bisa. Aku tak mulai jambune kanggo nilikku. Dikek ilikku guys aku. Buat yang takut ketinggian jangan coba-coba. Tapi nek ora ana wong lanang nang omah yo repote ngono kuwi mang, guys. Ngenteni Mas Santo nek mulai 2 minggu kas apa ora coto aku. Ya kok wingi apa? Anakku lebonan apa kuwi? MTS SMP yo. Kuwi nek aku ngenteni Mas Santo aku terus piye wong aku wis gedhe yo. Terus takok bismillah.
tak jalan konten guys, ora perlu tak jalan bolak-balik. Saiki sing nonton sing bosen kok, sing wis tau nonton bosen kok diceritakno neh. Pengen ngerti kenapa soal anakku, soal aku. Lihat kontenku lihat. Ben kan ndelok konten liyane ngono. Pemirsa, pokoknya yang bojone merantau ya awake dhewe kudu belajar tata. Aku mbiyen iki wedinan guys aku iki. Kadang sik ana wedinan sithik-sithik kok. Lah aku wedinan engko nek ngurusi anak-anakku, nek bojoku merantau aku njaluk tulung sapa? Wong ki yo diurusan dhewe-dhewe. Wong dulur apa wong tuwa kan diurusan dhewe-dhewe omah dhewe-dhewe. Dadi yo perkara pasal aku ndak aku celuk-celuk ngono. Kudu iso. Cuma ya kuwi kok winginane kuwi mang. Nek soal meteran bojoku takon mula soalnya nek ana ora benere kan urusane jalur listrik gede, urusane karo wong liya. Lah iki nek iki mbledos ngopo ora. Aku dadi eling kuwi pemirsa. Ana wong bunuh diri. Iki aku sak dapin kelas 1, AP kelas 1 kok eling aku. Kuwi ceblok kok tower. Tower kok sutet ngono lho, guys. Dadi aku ki nek ora wong ketinggian ki wedi ngono. Terus ana neh adik kelasku SD. Njegur saka bendungan, sih pernah tak konten guys pas aku nang Jepon. Lah njegur saka bendungan. Ndelok ning ngisor ki ana ning ngisor ki kan jeneng bocah ora Jawa ya guys. Kuwi terjun bebas terus ikine retak. Jadi aku nek ora ketinggian iku trauma. Aku ya tahu zamane gen milenial koyo aku ngene iki ya wong 90-an. Kan senengan biyen kan ora ngono HP guys. Dolanane ya penekan wit jambu ceblok monyong. Aku biyen ku tomboy guys. Penekan wit jambu ngene iki cah saiki wis HP ceklane. Nek aku sik seneng dolanan adus kali ngono. Oke ya. Aku mau kontene gak tak konten tuku lampune ya pernah tahu tak konten tokone sekalian ora usah tak pedhot-pedhot videone ben ora usah kelamaan ngedite guys. Mulane tak dadekno siji ae ngono. Wis pernah tak dono karo pemirsa tokone. Sing tau kayak aku THR barang kuwi ya kuwi pemirsa. Ben ora usah tak pedhot-pedhot videone ngono. Engko latan buaki sampah, buaki file. Ya, terima kasih buat ibu-ibu yang LDR sama suaminya, semangat kudu mandiri ya guys. Mikane mulane kok lampu iki mah aku ogah lho pemirsa. Oh ini ya Allah lindungi aku mau nunduk nek aku nunduk engko terus malah njaluk tulung sapa engko terus jujur-jujur sane yo nangis ngono tok bocah sakmono. Mana aku mah nunduk aku mau kudu ndangak. Terus guys semangat pejuang LDR juga semuanya ibu hebat. Semoga rezekinya padha lancar. Aja lali komen sampai keluarga meskipun nek aku nembakan supaya sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah aku sak ndredeg guys. Aku mah ndiluk isak mending iki tanggane anyar sing kae kan isak lawas. Krek. Aku njaluk tulung bojoku nek mulai takon ngendekno ngono. Soale aku ki pendek, nek munggah ben gak usah keduren ngono lho, guys. Nek biyen kan memang apa jenenge mburu dhuwur ben gak gampang anu ngono lho. Pak tukange jane biyen iku. Wis guys ya, minta lanjut lagi. Aku tak ngombe neh, aku sik ndredeg.